anakku kelas 4 sedoyo. Pak Yadi minggu wingi nerangke bab bebetan. Kelingan to bebetan iku nganggo jarik disabuki. Sabuke kamus timang stagen epek. Nah, sak durunge dinggo bebetan, jarik niku diwiru utawa dilipet-lipet kaya dene damel kipas utawa kepet. Nah, wingi minggu wingi Pak Yadi wis miru ning ijen. Ben anak-anakku kabeh gampang carane miru dilakoni wong loro nggih. Sing wiron seredan nggih. Ajeng diwiru berdua kali burini carane nggih. Kajenge penak. Tak baleni aturane miru jarik nek lanang ambane telung jari, nek putri rong jari. Jumlah lipatan utawa wiron ganjil iso telu, limo, pitu lan sak pitu. Diwiwiti carane miru jari nek wong loro ben kepenak lek lakoni. Jari utawa kaine dijereng di banjur diukur telu. Nah, telu kira-kira telung nyari ya. Terus ditekuk lek nekuk kudu bareng. Terus kaya dipenatu utawa dibesut nggih. Utawa dilempet-lempet. Terus digeret. Nah, sik panteng ben ora tiba nggih. Terus dingenekke nggih. Dingene terus dicekeli ujunge. Nah, dienggo jipuk lempitan sak banjure. Terus dikaya mau meneh. Lan aja lali seredane kudu ning jaba iki putih tok iki nggih. Putih iki jenenge seret. Terus dijereng meneh. Terus dipedeh utawa dicekel pojokane meneh iki pojokan iki nggih. Iki pojokan iki. Sing kene diculke. Nah. Terus ganti tangan ben pojokan sing arep dilipat ampun nganti ucul, engko ndak geseh ukurane nggih. Terus dingeten ke malih, ditekuk-tekuk, diremet-remet, men kaya dibesut. Kan, wis oleh piro? Siji, loro, ya. Pokoknya persis gawe kipas. Terus dijereng meneh, ya. Dijereng meneh. Terus dicekel pojokane. Nah, sengkene dilepas, sengkene dicekel. Aja ngantek lepas, dicekel terus. Terus dingenek ke meneh. Terus di gini-gini remat-remat terus di ceneng di jereng meneh gini boi wiron kayaknya dicokai kayaknya cekok nah tekuk terus di lus-lus meneh di lus-lus di remat-remat oke. Terus di ceneng meneh wis kaya dibesut oke. Pokoknya diling-iling dijereng nggih dijereng terus ujunge di tekuk utawa dicekeli jangan sampai terlepas nggih terus dicekel dilus-lus terus diremet-remet terus diceneng nah gitu. Terus baleni meneh dijereng nggih jereng ujunge dicekel aja ngantek lepas terus dicekel ngene dilus-lus meneh nggih pokoke aja jileh le ngelus-lus nek pas wis bar jereng nggih terus diremet-remet nggih bar iku ditarik meleh nggih ditung nggih siji loro telu papat kurang setunggal nggih cekel ujunge gentian tangan yes dilus-lus, diremat-remat terus dijereng kurang si jingkas cekel ujungnya ganti tangan dilus-lus terus diremat-remat terus ditarik ampun dadi ini ditung ya si pun minimal 5 nggih sesuk praktek miru jarik minimal 5 lipatan nggih di loro
telu, papat, limo. Nah, ini pun ganjil limo, ge. Ngeten iki dadine, ge. Amen kenceng, sesok diparingi jepet. Pamane niki jepet niki, ge. Nah, ben kenceng main boten udan. Jenenge Wiron Seredan. Lemiru angsal setunggal siswa utawi angsal berdua ya, bekerja sama. Ngon ngoten niku Wiron Seredan. Pokoknya deling-eling nek arep dilipat utawa diwiru dijereng terus ujungnya sing arep diwiru dicekel bar dicekel dilos-los ya, bar dilos-los terus di ya, diremet-remet terus ditarik. Wis saben satu wiron ngoten niku nggih. Ngon tugase praktek miru jare dilakoni dhewe utawi nyambat sinten nggih kali ibu napa kali sinten napa kali adik utawa sing kagungan mas nggih kali mas. Pun ngaten niku nggih. Assalamualaikum.